Semuri reseko bali titiyani kandayani mbagak ugak sak durita mel lae lah kok ana wong kang tega ngguwang jabang bayaning kawah candra di muka iki yo bakal tak awat-awatane bocah iki sanging disang mawa kandrung sabaran katulu kira moyak mayik larak tenan bareng tak dusi nganggo banyu gege bocah iki mau dadi satriya sapa kowe? Lah ning watu kok iso ngomong kuwi? Aku iki menungso. Oh, kowe menungso. Kowe menungso, lah jenengmu sapa? Wis pinter tenan bocah iki wis ngerti tembung jeneng. Yang kowe nyeluk aku kuwi kakek. Kakek?
Iya. Kakek tok. Iya. Lah aku kek. Jenengku kuwi sapa kek? Kowe urung duwe jeneng. Kek, aku kek ana jeneng kek. Iya. Yen kowe njaluk marang aku, kowe tak kei tetenger Bambang Wisageni, ya Bambang Wisageni. Jenengku Bambang Wisageni kek. Iya. Jenengmu Bambang Wisageni. Kek, aku arep takon. Janjane iki panggonan apa to? Lah kok akeh geni-geni ning kene kuwi kek? Iki Kawah Candradimuka. Utawa yen wong ngarani kuwi neraka jahanam. Neraka jahanam. Wah. Kak, lah iki kok akeh sing padha disiksa ning kene, Kak? Iki janjane panggonan apa to, Kak? Iki panggonane wong kang gayane ala ning donya. Wong kang gayane ala ning donya. Wah, Kak. Lah kae lho, Kak. Lah kok ana sing ilate disilat-silat ngono kae apa, Kak? Kae senengane ngapusi. Ngapusi? Ya. Lah kae, Kak. Sing tangane diputung-putung lho, Kak. Yen kae ngono wong sing senengane nyolongi udute kancane. Oh, ngono, Kak. Ya. Wah, lah kae beda dhewe, Kak. Dhuwur kae apa, Kak? Lah kok diapit loro widodari lho, Kak. Yen kae ngono dalang. Oh, dalang, Kak. Ya. Kak. Wong urip ana ing donya kuwi mesti ana bapak lan ibune to, Kak? Ya. Bener kandamu. Lah bapak karo ibuku sapa, Kak? Yen kuwi kowe aja takon nang kene. Kowe tak jak menyang Karang Kadempel. Mengko tak kandhani. Karang Kadempel kuwi apa, Kak? Karang Kadempel kuwi desa. Desa kuwi isine omah. Omahku ya ning kono kuwi. Kowe kuwi duwe omah, Kak? Wah. Nyepelake tenan bocah iki. Ayo, Kak. Aku selak pengen ngerti bapak ibuku. Tansah marep pamoring suksma. Sinukmaya winaya ing ngasepi.
langkung kandho andreman lirlena tanpa kanin oh Kak iki karang kadempel Kak oh iya iki karang kadempel wah katon ijo royo-royo ya Kak ya wah lah jebulane si kakek ku ya ingon-ingon to Kak ingon-ingon apa to lah kae Kak lah sing mburi kae kok ana jerapah kae apa Kak lah kuwi anakku si Petruk iya lah kae Kak sing mripate kero kae sapa Kak sing mripate kero kuwi Nala Gareng lah kae Kak sing kaya ndok kae sapa Kak kae Bagong iya Kak aku pengen ngerti sapa bapakku lan ibuku Kak aku ora ngerti loh tegese si kakek ngapusi ora teges ngapusi kowe takon aja marang aku kowe takon marang dewa kuwi sapa Kak dewa kuwi sing manggone aning kaiwangan lah terus caraku munggah kuwi kepriye Kak kowe kuwi bocah pinter ora usah ndak kandhani kowe wis mudeng ya Kak yen ngono aku mangkat Kak ya Sanging gresang mawa gandrung saparan katulu wukir moyang mayik oh sawi kowe nganggo sepatu tegese kowe dewa iya ulun Bathara Indra kita sapa munggah ana ing kaiwangan Janangku Bambang Wisanggeni. Kita arep apa munggah ning kaiwangan? Aku arep takon marang dewa. Bapakku sapa lan ibuku sapa? Welah dalah. Ulun boya ngerti. Kowe ora ngerti. Kowe ora ana gunane dadi dewa.
Mangungkung kanduan drimang lirlena tanpa kandhen wah iki ya nganggo sepatu kowe dewa ya ulun Bathara Brahma kita arep apa munggah ning kaewangan aku arep takon bapakku sapa lan ibuku sapa ulun boya ngerti kowe kuwi dewa petok sanging risang mawa gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek latal bocah murang toto ngobrak-abrik kaewangan Sawa takon marang aku wisanggeni kosek iki ya dewa ya ulun dewa lah dewa untune kok grenjeng kaya ngono wah latalah aku dewa sing gaweane njabut nyawa ora wedi ayo ora minggat kowe ora bakal jabut nyawamu. Oh. Oh. Wah. Wah. Aku arep njabut nyawamu. Kenapa ora nyatane kowe isih urip, kowe sing tak jabut nyawamu.
manggul kinempit kempit dosang remaning pawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing wah yen iki beda karo kancane kowe mlakumu numpak sapi utawa lembu tanganmu papat wah gleleng men sapa ulun Bathara Guru ulun dewaning para dewa ya kowe kuwi sing tak goleki kita ngopo munggah ning kaiwangan gawe geger kaiwangan aku arep takon bapakku sapa lan ibuku sapa ulun boya ngerti kowe ora ngerti pedah apa kowe dadi dewa wani karo ulun wani wae apamu sing tak wedeni guntur angin guntur geni sirna no wisang geni lah wong dewa kok seneng dolanan kembang api iki lho elah talah edian tenan bocah iki ayo amuk Suramrata Jayamrata kaiwangan bakal tak gawe sungsang kok sanging risang mawa kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik wah ciliteng kakangku piyadiku Diwerkudara Pandhawa kelangan Janaka yen ngene iki Pandhawa bakal dadi apa? Mangungkung kanduan dremang lir-lena tanpa kandhen kula ngaturaken sembah pangabekti kula Rama Pukulun iya Kresna tak tampa wah
Kakek Guru, aku ngaturake sembah. Iya Werkudara. Punika wonten punapa? Wonten punapa Rama Pukulun? Lah kok sajak wonten punapa-punapa? Kresna aku njaluk senjata pitulung. Aku dioyak bocah kang aran Wisanggeni. Ditakoni bapak lan ibune. Guntur angin guntur geni ratu mama marang awake Wisanggeni. No nggih sumangga. Werkudara. Wah, piye? Sajak iki kang aran Wisanggeni. Sapa kowe? Ana ratu kok raine ireng ya. Sapa? Takon karo aku. Kresna. Kresna. Kae sing mburi, kae sapa kowe? Werkudara. Werkudara. Kowe arep ngopo? Arep goleki Bathara Guru. Yen wis ketemu, arep tak takoni bapakku lan ibuku sapa? Ayo, minggat apa ora kowe? Wah, Kresna. Piye, Di? Minggiro. Awake ra sepiro jangkae dhewe. Kosek sarah. Ayo. Ora minggat kowe. Apa kowe wani karo aku? Wani wae. Senjata cakra nibani awake Wisanggeni. Apa? Guntur angin guntur geni wae ora tumomo marang awake Wisanggeni. Lah kok dadi ming senjata cakra kuwi apa? Pateni tenan kapokmu kapan? Mangke riyen, Den. Mengko iki lak Kakang Semar to, Kakang? Nggih, kula. Wah, Depol. Nggih, kula. Kek, ana apa, Kek? Kosik manut karo Kakek. Iya, Kek, manut. Iki ana Kakang, iki ana apa, Kakang? Lah kok dadi kowe sing ora lilo aku arep mateni bocah iki. Manggih riyen to, Den. Mangke nek sampeyan pateni bocah niki sampeyan dhewe sing gelo. Lah kok ngono Kakang Semar? Mangsa wong to kados sinten? Sopo Kakang? Wah opo ya Lah kok dadi ratu rai ireng iki laku-laku ngopo? Iki Pakde. Iki Siwa. Pakde. Siwa. Siwa apa tengen gak? Wah, Kresna. Sopo aku durung dikandani.
Wah, apa ya? Takon Kakang Semar. Monggo mangrangul Ndara Werkudara. Wah, ora sudi. Inte anak kaya ngono kuwang wingi-wingi. Kae nopo kae? Sing mburi gedhe dhuwur kae apa? Dumeh duwe kuku dawane ra jamak ra semlang nyogok bokonge kancane apa piye? Wah. Wis anggeni. Piye, Kak? Bathara Guru doyak. Yo, mangkat, Kak. Anjrang puspitorum kasiliran samiran ompre
Hong wilahing Mas Tunama sidam sakaring bawana langgeng Kanika putra inggih wonten dawuh pukulun Manik Maya wonten timbalan pukulun boya ana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kajaba amung ulun kita wis gawe geger kaiwangan kita wis ngregeti suci ning kaiwangan kanthi patrap kita ingkang alisir saka inggrang-ingring kautaman kita nganti mentala nggendak sikara kelawan wong kang wis padha mbangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tan ana liya kajaba amung Wisanggeni mula gage seksenana Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun ewadene Manik Maya kita nggone munggah aning kaiwangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ingkang bakal ulun patrapke lawan jeneng kita Manik Maya aduh pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni maneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun Tersana lho wonten dawuh pukulun kita ngerti ora karo bocah sing nang ngarep iki mboten ngertos arane Wisanggeni lan sumurupa iya iki jabang sing aneng kandhutane bojomu Dursana lho iki anak kita ngger anakku ngger Rinaosa sampun cekap lelampahan iki den kanthi srana tumurning wahyu wiji sejati numrapna dhateng keluarganipun Bapak Sugita Godrah lan Kulawangsa numrapana ugi dhateng sedaya ingkang rawuh mugi tansah winengku ing suka rahayu tebih saking balak lan bilahi pinaringan panjang umur pitung kasih ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
blitheng kakangku. Kanggo bungae adiku Janaka. Aku tak joget aning alun-alun kene. Suka